Ing ngisor wit ringin kang pernahe ana pojok kuburan daerah Pracimantara ana wong dodol anyaran jenenge Pak Dikun. Ana kalanganing bakul panganan utawa hik, Pak Dikun klebu bakul hik sing paling sregep. Dheweke anggone dodol wiwit jam 5 sore nganti tekan tengah wengi ngenteni saenteke dagangane. Wernaning panganan kang didol dening Pak Dikun ana gedang goreng, lento, klenyem, bakwan, rondo gulung, duda kemul lan liya-liyane. Uga tempe benguk lan sate kere. Ana ing daerah Wonogiri sing dijenengake sate kere iku sate sing digawe saka tempe gembus. Dene wedang kang didol dening Pak Dikun iku sing paling pokok yaiku wedang jahe. Dene wedang kopi, wedang teh, kopi susu uga nyepakake bahane. Dadi nyediani mbok menawa ana wong sing butuhake. Liyane kuwi sego kucing ora lali. Sego kucing iku maksude sego kang mung setitik kira-kira sak pucuk endhong cilik banjur dibungkus kanggo godhong pisang, lawuhe oseng-oseng utawa bandeng sak cuwil karo sambel sak dulit. Regane murah, sak bungkus mung Rp2.000, murah meriah. Bengi iku dagangane Pak Dikun katon maprah, ditambahi sate usus lan sundukan endhog puyuh, malah tepung pitik sing digoreng uga katon dipajang diwadahi piring gedhe. Mula meja kang kanggo nata dagangane katon kebak, gawe marem lan seneng marang sapa bae kang arep jajan, merga bisa milih apa kang dikarepake. Dene Pak Dikun wani gawe dagangan sing akeh sakmono iku jalaran ing bengi iku pas dina malam minggu. Yen malam minggu mangkono biasane sing padha tuku luwih akeh, biasane tambah bengi malah tambah rame lan gayeng. Akeh sing padha mampir ing warung hik lan nukoni dagangane. Adat saben mawana dina malam minggu akeh para nom-noman kang padha mlaku-mlaku njur leren wedangan ing warunge hik nggone Pak Dikun. Uga bapa biyung sing padha nyenengake anake kanthi ora diajak dolan ing malam minggon. Biasane akeh sing leren ngiras tuku panganan digawa mulih, malah kadangkala ana mobil saka liya daerah kang padha liwat ing tengahing wengi banjur padha mandheg jajan utawa tuku oleh-oleh. Mula senajan nganti jam 1 apa jam 2 bengi, Pak Dikun tetep sabar lungguh ing pinggir dalan ngisor wit ringin ing pojok kuburan iku sak perlu nunggoni dagangane. Senajan wong dodol liyane lan uga toko-toko sak cedhake wis tutup kabeh, nanging Pak Dikun tetep isih ana kono. Dodol ijen ora masalah, malah marai laris amarga ora ana saingane. Nalika Pak Dikun nyawang jam kang ana ing ugel-ugel tangane, pranyata wektu iku wis jam 10 bengi. Nanging dagangane Pak Dikun lagi sithik sing payu amarga wektu iku mendunge katon peteng gameng lan kala-kala malah ana udan grimis. Mula
para nom-noman sing biasane katon padha mlaku-mlaku utawa lungguh nongkrong ing pinggir dalan wektu iku ora ana, dalan katon sepi mampring. "Arep udan ki lho, Pak. Ayo mulai bae." Ngono pangajake bakul bakso kang mikul angkring lan mlaku lewat dalan ngarepe Pak Dikun. "Iya, Pak. Wis kono mulai dhisik. Daganganku sing durung payu isih akeh kok. Udan ya ora apa-apa. Pitikno piye maneh?" Pak Dikun mangsuli mangkono karo nata-nata panganan supaya ora ketrocoan banyu udan. Saliyane bakul bakso kang wis ndisiki mulih, toko-toko sing ana sak cedhake anggone dodol Pak Dikun siji mbaka siji uga wis padha tutup. Suwe-suwe kabeh toko wis tutup. Kahanan ing bengi iku sinawang sepi mampring. Angin mangsa udan wiwit tumiyup alon semribit, hawane dadi kekes. Godhong waringin kang ana sandhure anggone dodol Pak Dikun katon padha obah katiup angin. Kira-kira jam 12 bengi ana nom-noman nuntun sepeda motore. Jarine bane gembos. Nom-noman iku lewat sacedhake anggone dodol Pak Dikun. Dheweke banjur mampir lan jajan ngiras ing kono. Sawise lungguh dingklik kang wis dicepakake, nom-noman iku banjur takon marang Pak Dikun. "Ya menten kok tasih mandi to, Pakde?" "Nggih, Mas. Nggih, awrat-arwate tiyang pados tedha kangge keluarga. Nggih, ngeten iki, Mas." "Lah jenengan iki napa mboten ajri, Pakde?" "Terus sing diajri mawon nggih napa to, Mas?" "Pojok ler niku ra kuburan, Pakde." "Oh, niku to. Kula nggih pun ngertos, Mas." Mangsuli ngono Pak Dikun karo nyawang lan tangane nuding menyang arah kuburan. "Niku criyose kuburan ingkang radi wingit lho, Pakde." "Napa nggih to, Mas?" "Nggih, criyose tiang-tiang niku." Nom-noman iku mangsuli ngono karo wiwit seruput-seruput ngombe wedang jahe lan mangan panganan sing dikarepake. Sinambi mangan terus bae anggone omong-omongan karo Pak Dikun. "Lah, kanca kula dek emben dalu pas malam Jumat Kliwon iku rak mlampah lewat ngajeng kuburan niku, Pakde. Wekdal niku kinten-kinten jam 12 dalu. Rumaose kanca kula niku dados dikrutuki, terus kanca kula mlajeng. Sakniki kanca kula niku pun boten mantun yen mlampah piyambak lewat ngajeng kuburan niku. Mligine yen dalu." "Oh, ngoten. Kula malah dereng ngertos, Mas." Lah jenengan niku daleme pundi to, Pakde? Kok mboten ngertos bab lelembut ing sekitar mriki?" "Kula mandi wonten mriki dereng dangu kok, Mas. Nembe watawis seminggu niki." "Oh, inggih leres. Lajeng panjenengan niku daleme pundi?" "Griya kula tebe, Mas. Mriko daerah Blora. Kula mandi wonten mriki sing nyanjangi rak kanca kula. Piyambake mandi panci kalih piring wonten peken kidul niku. Kula disanjangi menawi ing daerah Pracimantoro punika tasih sekedhik sanget ingkang mandi model hik kados dagang kula niki. Mila kula lajeng tumut dhateng Pracimantoro punika." "Oh, ngoten. Nggih, sae niku, Pakde. Dados panjenengan punika klebet tiyang enggal nggih wonten praci mriki." "Leres, Mas. Dados enten crita pripun-pripun kula niki nggih boten ngertos." "Lah jenengan niku, Pakde, mandi mawon kok nggih milih wonten ngandhap wit ringin sing ngrembyung ngeten tur malih cerak kuburan?" "Karep kula niku pados sing edu, Mas. Sanese niku Mbah Rino sing kagungan dalem wingking niku rak sae sanget. Kula diparengke mandi wonten ngajeng daleme mriki. Ngendikane
malah idep-idep yen dalu ngancani simbah Rino niku rak kantun gesang piyambak to Mas. Ngendikanipun Mbah Kakung sampun dangu anginipun seda, mila kula niku mandi wonten mriki nggih rumaos keco lan kerasan. Nggih, nanging kuburan lan sekitar Witringin niku radi angker lho Pakde. Lah kok darani angker niku pripun to Mas? Nggih niku Pakde, cirose lelembut sing manggen wonten kuburan niku yen dalu sok ngetingal wujudipun benten-benten lan warni-warni, malah criyose sami remen dolanan wonten wit ringin mriki. Dek emben bapak kula nggih nate diwedeni wekdal niku bapak kula rak mantuk saking ningali wayang kulit. Bapak kula mlampah liwat ngajeng kuburan niku. Dilalah bapak kula niku minguk lan nyawang arah kuburan niku Pakde. Lah kok rumaose bapak kula ing kuburan niku kathah tiyang malah ketinggal wonten ingkang mikul anggring, wonten lampunipun melik-melik, sorotipun lampu abang, ijo lan biru. Bapak kula ade sanget sebab wanci dalu kinten-kinten jam 1 rak nggih mboten bakal menawi wonten tiyang saestu ingkang mikul angkring wonten kuburan niku. Pramila niku rak nggih bangsane lembut. Wah, lah kok aneh-aneh nggih Mas critane lembut sekitar mriki. Bubar cerita akeh mangkono, nom-noman sing ngiras iku banjur nyawang jam kang dienggo ing ugel-ugel tangane. Sabanjure kondo menyang Padikun. Waduh, pun jam 1 Pakde, nyuwun pamit. Niki artane wedang jahe 1 gelas, sekul kucing kali bungkus, sate kere kali suduk, lajeng bakwan 3 Pakde. Nggih Mas, matur nuwun. Lah jenengan tebih to dalemipun? Mboten Pakde, namung idul mriku lho. Mbok pilih kirang langkung nggih namung 300 meter saking mriki. Oh, ngaten. Nggih pun nderekake. Bubar kondo mangkono, nom-noman iku banjur nuntun sepeda motore melaku menyang arah kidul. Padikun bali lungguh ijen nunggoni dagangane. Dumadakan saka dhuwur krungu swara kumrotok tibane mendung kang gemeng tumiba ing bumi dadi udan. Suarane kemrosak amarga kecampuran swara angin. Padikun unjal ambekan rada dawa nyawang dagangane kang isih rada akeh. Mongko udane saya suwe saya deres, kadang kala diselingi swara bledek kang der-deran. Wit ringin sing rembuyung iku godhonge katon mobat mabit katerak tumiyuping angin. Malah uga ana godhong-godhong sing padha rontok lan tumiba ana ing sacedhake anggone lungguh Padikun. Nalika lagi ana godhong 1-2 kang rontok, Padikun isih biasa bae. Rasa wedine mung sithik, nanging suwe-suwe rasa wedi iku tambah menawa kelingan tritane nom-noman sing lagi bae bubar jajan ngiras iku mau. Kitoke krasa mak prinding-prinding, awake dadi anyep. Sedelok-sedelok Padikun tansah nyawang arahing kuburan, banjur nglirik wit ringin kang rembuyung kang ana ing sacedhake kuwi. Yen sinawang kanthi permati pancen bener sajak wingit lan nyimpen wadi. Udan ing bengi iku saya suwe tambah deres, angine uga tambah gedhe lan ora suwe kabeh listrik mati makpet alias ogelangan. Kahanane dadi peteng dedet. Waduh, piye iki? Padikun saja bingung, Padikun tambah wedi. Saka panyawange Padikun kaya-kaya ing pucuk-pucuking godhong ringin iku katon ana barang kang bentuke gedhe kang padha gembandul, kaya wong gedhe-gedhe kang padha gandulan. Nanging gandeng swasanane peteng lan angine gedhe, mula ora pati cetha. Padikun dadi wedi banget, tangane ogel
jantunge senam. Ing batin Pak Dikun ngudharasa menawa sing padha gandul iku mesti bae lelembut sing ana kuburan pojok iku. Kabeh padha ngumpul ana wit ringin iku banjur ganggu anggone dodol. Pak Dikun ora kuat nahan rasa wedine, mula banjur melayu mak brabat tumuju lawang omahe Mbah Rino. Pak Dikun banjur dodok-dodok lawange Mbah Rino. Mbah Rino, lawange jenengan bikak, Mbah. Kula Dikun sing mandi hik ngandhap wit ringin ngajenge daleme panjenengan. Ora suwe karo anggone dodok-dodok Pak Dikun katon ana wong tuwa yaiku Mbah Rino mbukakake lawang. Ngapa kok Dikun? Wengi-wengi kok nglugahi wong turu? Anu, Mbah, niki jawe deres kula kesupen boten beto payung. Dalu niki ajeng nderek nyipeng mriki. Pareng nggih, Mbah? Iya, Kun. Iya, yen arep nginep kene kena bae. Beneran ngancani aku. Wis kono, kowe milih dhewe arep turu ngartipi apa turu dipan ing cedhake kuwi. Nggih, Mbah, matur nuwun. Kula tak tilem dipan mawon, kersane boten arsep. Ya wis sakarepmu. Nanging yen arep turu dipan kuwi sing ngati-ngati ya. Lah enten apa to, Mbah? Ya ora ana apa-apa, Kun. Mung bae diemben mantuku sing saka Surabaya ki tau turu ana dipan kuwi. Wengine nangis jerit-jerit. Lajeng masalahipun apa, Mbah? Jari niki rumangsane kaya dikeloni gendruwo. Lah mriki niki napa enten gendrunipun to, Mbah? Ya mbah, mantuku ki ra bocah saka Surabaya, njur mulai mrene iki ijen ora karo sing lanang. Lah kok bareng turu ana diban kuwi malah rumangsane dikeloni gendruwo. Pancen lelembut sekitar kuburan kuwi jarine seneng beda yen ana wong anyar dudu asli daerah Praci. Oh, ngaten to, Mbah. Makdeg atine Pak Dikun dadi tratapan amarga dheweke uga ngrumangsani menawa dudu wong asli daerah kene. Ya wis kuno turu, aku ya arep bali turu maneh. Mbah Rino kandha mangkono karo buka lawang kamare, banjur mlebu kamar lan lawange kamar banjur ditutup maneh. Pak Dikun sidane ora wani turu dipan, mung trima lungguh leye-leye lan lende-lende lawang kamare Mbah Rino. Ing sacedhake disumet lilin anggone menehi Mbah Rino amarga nganti wektu iku lampu listrik isih mati alias isih oglangan. Nganti adzan subuh wis kumandang, Pak Dikun isih tetep lungguh lenger-lenger arep metu sak perlu niliki dagangane uga durung wani. Bareng srengenge wis wiwit trontong-trontong lan sumunar, Pak Dikun lagi wani mlaku buka lawang banjur menyang isor wit ringin sak perlu niliki dagangane. Dalan ing sacedhake anggone dodol wis katon rame banget. Akeh wong sing wis padha mlaku wirawiri, ana sing arep ning pasar, arep ning terminal lan liya-liyane. Esuk iku Pak Dikun katon bikut ngukuti dagangan kang isih rada akeh. Duit entuk-entukane anggone dodol isih panggah ana sorokan. Duit banjur diitung, dilempiti, terus dikantongi. Alat-alat kang kanggo dodol banjur diklumpukke. Kabeh ditata rapi, ana kang padha ditaleni. Pak Dikun mutusake menawa anggone dodol kudu pindah panggonan, kareben ora digodha dening lelembut sing ana wit ringin lan kuburan ing pojok iku. Total.